Tai, gak sabar. Pakane lurai. Kayak gini sih kayak mangan kok. Kayak iku. Apa ya? Kemangi ya. Apa mangan kemangi sampai sekotok Arius. Kayak uya-uya sithik lah enak. Kemarin hari ini ambiro ya. Jam-jaman di sana. Kemarin hari ini di sana ngejak-ngejak lapo. Untung gak ngejak maling. Maling soro, lurah maling. Iku mari korupsi. Untungnya tinggal ya kena aku. STKI siti tapi gak ngaruh. Ini pian tahu susah tapi ya. Dan ini Astagfirullahaladzim. Kuat delek wae elek. Dipancing iki. Mumpung mulai teko kelurahan, mancing. Enak, Bos. Ati pancing ya. RW lak duwe segalanya sih. Disile ae. Wong omahe rada ide. Ada tulis nak ngarep rek. Mesti lesik-lesik kayak bapak-bapak rumah tangga. Kayak ibu-ibu rumah tangga tiru bapak. Selamat pagi Pak RW. Hari yang sangat menyenangkan. Kak apa hari itu? Oh gendeng. Seter kawan. Nandi, Mernandi, Nandi. Iku Nandi, iku Rono, apa Rono? Nandi, mari tekan di, tak di ya. Nandi, mangan, iki mangan, kau no, kelem, iki lo panganan, duit, kau no praise duit, dah, iku ono mana, duit, gedang, kelem ah, marono iku, ono jamur, ono watu, ono ono uwit, ono tanah, ono cendelo, ono koco, ono lawang. Mari kita makan. Ojo nyautang. Halo, Bro. Halo. Gua tidak datang untuk tidak makan, Bro. Gua di sini untuk ngajak mancing, Bro. Yo. Gua dari kelurahan, Bro. Yo. Di mana ada cacing, Bro. Yo. Misalnya ikannya besar-besar, Bro. Yo. Mari kita mancing. Yo. Apakah kamu ada pancing? Yo. Mari ya. Mari. Wis. Di situ ada tanah, di situ ada cacing, di sini ada lawang, di sini rumah saya. Kamu gak assalamualaikum. Gimana caranya? Assalamualaikum, Bro. Adakah pancing dua, Bro? Ono, mari. Mari ya. Ngerep bae. Terus. Ayo mancing yuk. Nah, kali kon lu wae gede-gede. Iku mau kasih tak pancing aku nak pancing ya. Aku pasti batek le awakmu iku duwe segalanya. Makanya aku boleh ikon klinik. Asem. Pancing ayo. Kalau pancing, gede. Iki pancing, Bos. Nonjolno banyu sret. Sing nyaplo iku gede iwak pasti. Ambek bacul. Nah, ini paling ya tugel. Salah. Kalau kon ya terakhir ini catos. Enak ya. Si pancing. Kayak apa? Megalodon laut. Marono oma yo, bojo ya ono pancingan. Pancingan bojo maksudnya. Pancing bojo ya apa sih? Bojomu tak pancing. Kan pancingmu tak bojo. Apa pancingmu di bojo wong? Apa bojomu dipancingi wong? Are kok. Aku rene iku kate golek iwak, pancing iwak. Iwak iku tak pancing, dikei cacing. Kare ngono le iwak keting. Ketiga kon niku berpikir bojo ae kon gak gelem bojomu. Kena wong wo, kena Bagong. Sakno gak dibojo. Daripada kon ngene bojo-bojo ae. Kon kok iso ngarep ngono? Ngaren. Belajar sapa kon kok kok ngono, kok pantun ae kon. Cari 1 2 3. Kucing sale, tak boleh. Oh, aku iki kancane biyen iku mantan nge-rap. Enggak aru ah.
Indonesia. DJ lek iku denger. Oh, keliru berarti. Lek mancing bodoh cacing. Cacing hidupnya nang ngene Tanah. lemah. Walah. Salah berarti. Lemah gak kuat. Terus ya apa? Cacingnya gak kuat. Tanah yo, tanah tahu tempe iku iso gawe umpan. Iku berarti tak kuat. Tak kuat. Ya lemah yo. Wis. Iki mancing. Genah, anu tak kak. Oh no. Iku lho, wis golek nang kono iku lho, akeh cacing aku ketok iku. Cukup, Pak. Ngerek apa sih kon iku? Tolong. Apa? Cok. Ayo. Dang. Iki lho. Loro, sumpah. Kayaknya ditutup. Loro, raimu awason. Tak tagih. Mau ayo. Yo. Awason. Kecepit yo. Yo. Wis kan juga apa? Pancing dua yang. Kayaknya lo yang Kak. Oh, ayo. Celo ada yang kon. Los gaul Cuy nih. Sabar. Bude. Ayo. Bude. Oh, jelas mari. Aku sing di. Iki. Kok ngene sih pancingnya? Papa. Aku sing iki. Ya kau oleh. Bojomu kok akhirnya metode ndase ngono. Udah bukan muhrim soalnya. Bukan mau kirim masuk kon. Tuh muhrim mau sak Oh, iya, bojo. sih, Kok. Apa bojomu teroris? Enggak, kono ngawur. Ale. Ngale. Mancing. Yo ayo, sik golek cacing sik. Nak kono lho, ono kak kono. Kone lho, kone lek umpan. Ojo, aku pengen mancing, udah gak pengen umpan. Apa-apa, kok pangan berdua, kon kok nang dalam bakau tak mau. Yo aduh, kalau mlebu. Preso nyen lurah iki. Sebelbu. Wis mlebu ra yo. Bojo teroris yo, Rek. Loro sih. Loro ana mau kon cepitno, balas dendam mau. Loro. Kita golek pancing. Ayo. Golek pancing iki pancing. Oh, golek cacing. Ya ayo. Loro. Nanti Kono nyuruh-nyuruh. Nah ini lho sik. Nah, lono. ketuk sik. Oh iki lho, ane. Iki keras iki. Enggak tahu. Aduh duduh. Enggak tahu. Iya. Untuk apa, Rek? Amnya cukup, Pak? Iya cukup iki wis lebok ngene. Cukup. Tak kurang, Kak? Kak. Iku sak kon cilik kok. Ya, sip. Gas, ayo gas. Kamu sampe nomaku lho, sang-sano ndi ngono. Uncalno sik. Ya hal maling, ngerti. Wis, Uncal langsung, Rek. gak ono maling ngene. Lan, kon iki goblok ngono sih kon iki. Apa? Iku ngono kanggo. Kanggo apa? Kanggo kelurahan. Kanggo masa depan. Ngurus. Ayo, kanus dewek kono. Tunggu. Mancing nak kono lho. Kono yo. Yo. Roti. Kok ngono sih? Ya, Bang. Mana? Mana? Ah, dilono. Yo. Rono ya. Oke. Nah gini, Iya. aku sing sebelah kono ae. Kok ngene ya? Ya apa karepmu? Ono sikile ya. Cok dipangan, Rek. Cuk mlebu lambe, cuk. Kene. Kayak mancing, Bos. Oleh ibu Nyakot. langsung set. Ada kan meneng oh. Diam ya, cacing. Ayo. Cok ngawur ngono malu hidup. Keloron jareke. Kono tak patek ini. Cuk ngrasakno. Yuk, mulai. Coba kono aku sih. Awali dengan bismillah, akhiri dengan alhamdulillah. Cik, apa jenenge doane wong mancing ya apa? Kali yo. Semoga dapat rahmat dan dapat ikan yang banyak. Tuh. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Kurang Apa jenis? itu, kurang kok ingin lo, kurang jero. Nabi Ismail kula nyuwun Kewane. kewane. Nyuwun iwake kedik. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, alah aku sebelah kono. Aku Oh. lagi nih.
Gini aku. Enggak. Gondol. Yuk, mulai yuk. Hah. Si. Karena Hah. Gondol temenan nih kau. Atuh. Nah, gini sih. Nice. Asli gondol iki. Pelan titik rek. Yuk. Bos. Tes. Strike bolos. Strike cacing akon. Kon iku mancing gua aja gua diuncal sik we. Kan cantol. Mana ya Ucup ya? Sama teman-teman mana ya? Elang gak pernah main. Otong gak pernah main. San Unyil gak pernah main. Oh iya kan ini di kampungnya Ucup ya. Pasti ada Ucup situ di rumahnya. Tapi Ucup tadi udah berapa hari gak masuk sekolah. Masih tak jemput deh. Dijemput apa enggak ya Ucup ya? Masih jemput, enggak jemput, enggak jemput, enggak jemput, enggak jemput. Yes. Tutup banyak rumahnya. Pak D-nya ya gak ada. Masih Ucup. Mana ya Ucup ya? Gak ada paling. Apa ini? Surat untuk Pak D. Hah? Surat untuk Pak D buat apa ya Ucup ya? Tapi Ucup ya gak keluar. Tak cariin. Capek aku rek. Ucup ya kemana sih? Tadi tak cari kok gak ada ya. Mana ya Ucup ya? Capek aku. Mana ya Ucup ya? Loh, itu lah Pak RW sama Pak Lurah ya? Apa sih tak tanyai? Kono nyantel sampai enggak sampai wonin mau. Oh, pun dene sempat kok. Mau itu oke wae. Cuk sopo nyal? Wae gue rek. Hei. Tes raimu. Sopo? Cuk bintang. Oh, Kartu lah kon. Tahu Ucup dah. Ya Ucup amae. Tadi saya jemput gak ada. Ya tak kau sekolah. Lo kan aku teman sekolahnya. Hah? Iya. Oh iya. Itu saya Ucup. Iya. Gak tahu. Tadi lo tak cari ke sana, gak ada. Sana di sana. Sana. Ini mari bersangon di sih ya. Ini mari bersangon di sih. Iya. Sangon perasaan mari sak pesen wingi. Bisa dientekno sik. Terus masuk digawe healing adekku. Healing ayo. Hilang kemana? Ya mbo. Oleh ta? Sampai hilang adekku wis. Itu arek tuh. Duit ku akeh mari tuku tuku ngedol batu giyo enak. Sapa kancane April ku jenenge? Sambo. Cak, Bro. Cibro, sapa sih? Oh, Kribo yo. Oleh 1 juta, cek awet. Bingung aku duit akeh kan iki kaya apa nak yo. Gak duit akeh. Bingung duit akeh yo bingung kaya apa. Masuk kabeh tak kena Jojo. Lek dikena Jojo iki, Jojo gak tau ngek aku duwe masih mbae. Wis tak gawe jajan. Bagi-bagi nak wong ya bagi-bagi sembako enak paling ya. Wis bagi-bagi sembako, nak wong-wong pinggir dalan, ngecak Apri pisan. Tapi di Apri ngene iki garek piro ya. Masuk tak gawe muter maneh rek. Mecakno petir. Tapi ya gaya apa? Wis mandek sik ae wis. Saiki kita bajik wayahe ngwarekno meteng gale ngono terus iki. Gale ngono terus. Ngono terus. Terus apa terus iku? Wis pokoke saiki mandek jalan ngono-ngonoan. Ngomong soal dhekku cak akeh, lek dhekku garek titik garek 100 ngono. Berarti dana darurat, ulangi maneh golek petir. Wis masuk. Oleh Apri nak ndi Apri yo. Masuk nak kono rek Apri.
Nak kono paling nak angker kono paling. Alam. Duit tuh. Siap kayak metu. Ditutup si langit. Cret. Duit karek 100, 200, 200. 200. Wingi wong tuaku tak TF 300. Iku nak sawan nang wonge. Nani otak 1 juta. Cukur aku sing cukur nak wonge. Nanti yo ampun. Mesti arek ku. Lek duit akeh ngene. Hak ketok dah sih mesti. Lek duit titik. Nang ngarep omah kelom ambek ukur-ukur. Lek duit akeh ngene pasti wong kana omah. Nak omah kayak sak kampung ngerti 150 iki. Sak rone ngono sih. Wis ngomandeng serono. Ini Japri kok ketemu melaku ket rono sampai rono kok ketemu coba tak kali rono ya nyoba sih nganan cicek tahu masuk nak kono terus ngiri terus nak becangker terus nak apa sih golongannya keceng aja wis ya Allah nah di Japri ki cuma muter-muter terus pingin dolen mbung duit lho wae kan duit nyusuli aku terus aku lek kan duit padha ae sih cuma nah di sapi saja nih tapi kabeh hitung-hitungan duit kok kan arek tapi ngedak apa jenenge bagi-bagi sembako nak wong lho gak teko-teko ya pri nggo urunan tuku sembako tuku siji ke wong 10 ngono cukup penasaran jendane iki ini mosok apri yo jendane iki ne wis sampe turu-turu ngene mosok turu pisan tuwilik nggone ngene ae Lawi. Ande mandi. Ngareng ngon riwari wila dhek make. Biasa dadi wong nyekel duwe. Kok karo ae kon. Nyekel duwe sing iki. Dadi akeh bingung ngapain tuku apa. Demo karep piro? Butuh. Hah? Butuh. Sumpah? Yo. Aku 300 tak kena wong tuaku tak TF. 300. Sawan nang wong. Kono le pira sih emange tuku 1 juta. Total baju kiok. 1 juta. 1 juta nanti. Saya ketik tak gawe sing petir-petir iku. Petir-petir apa? Koyo aku. Iya. Oleh ya. Gak wis gak kuat aku. Aku aja iku sing ahli-ahli ae koyo ngono iku. Terus saya ketik maneh tak gawe belanja bulanan. Iki nate yo. Kabeh tak gawe karaokean. Sampai sone jebol lah. Wis tak gawe. Wingi kok lak wis ngomong sih. Wingi. Si mari ngetol. Yo wingi. Kasih to. Kasih to. Kono aku jale. Yo saiki karaokean ya. Karaokean sampai sone jebol lah terus iki engko apa gawe apa petir-petiran terus iki gawe Sataro ngono iku. ya. Tong guyu sataro. Duit saya duit mangatus saiki lho, tak wet-wet. Gak iku mang guyon. Aku nanti iki 1 juta iki ya. Sampai Ono kata guyon ngono kata kanane gak ngarep kon. iki nanti 1 juta iki kabeh tak kelo. Sopo bagus sih nak kono ambek Jojo iku tapi gak tau ngek ya aku plus. Wis kalak Ya paling kon berpikir lah, paling Jojo nak kono baik, kono duit, kono cek lebih. Ya nanti sing nak kono aku tak bagi pisan cek roto, cek nyekel dhek kabeh lah. Nak kono apa Wis. jenenge? Nak jero ae gak ilo dodol wong kene hitung-hitung duit ngene dikira kene mari nyolong. Ya wis. Nak jero mana? Isin sungkan. Sekene pun. Miskin lho. Angkat uang. Lah mari sebisi kene kok jegro. Oh, mari aneh-aneh yang nyebul cek wae. Oh iya. Padahal yo kene adol batu giok yo. Batu kiok ala CEO. Ini keceng ayo melu sing ngedon ribu. Iya, boleh piro rek yo. Boleh piro Oleh lah. kene oleh 1 juta pas dari mangatis ngono ya. Lah, Wong kripo ae boloku kok. Yo, bolo kok sik wis Pas tet kayak mangatis. 500. Kana ajine iku kecing. Opo ngene ya? Kon mau napas ngono keceng ta? Kano aku nanti ku napas mang balik kecing tak kok konak endi. Kaya kon nyekel dhuwit gak tau ketok blas. Aku alik ta. Aku Kon biasa lek gak kecek gue lho. Belum. Aku lek nyekel cek ngene iki wis. Kana peda motor, mesti tuku peda motor. Isul pecoy.
Kan udah pecah iku. Iko. Nak kok namanya Iya pecah. jadi main selo sa Alex. Tapi selo ambek Alex lagi pindah. Kamu lu wae, ame pecah gak lagi nih. Oh. Cepat rone pek ono pecah sampe keceng. Murah rebio. Ngitung-ngitung duit ini lek gak narik koyo main petir wi ana yo Kok opo. dilapor polisi ya? Iya. Yo. Kok duit ini saya tanya saya. Ayo. Tak cok. Apa rek lore iku? Masuk. Loh, Nyepet deh. waduh. Pakai rek ceklane rek. Waduh, ame biru teh. Lah apa yo? Karena sih tak takonane. Ban. Hei, Oh, cot. cot. Cot apa bisa? Lu. Nah, kok papanya iki leme pecah tutupan nih, pecah. Kan dipecah. Walah, iki katanya nyusul beco. Kok napa duit ku wis kakean ta duitmu. Duitku lho akeh. 50. Salah. Duit biru. Tak titip lo beco duitku. Aku wingi ngedol iki lho watu giyo aku nek tak gawe iku dikeroni ibuku. Nah, tak titip lo beco. Aku saiki tak beco, aja napa-napa duit kon. Tak jalukno beco sik kon. Boloku iku wake duwike. Nak kono dhisik. Cok, cok, cok. Lah apa, Bos? Iki lho, ana sing nantang akeh duit. Duitku mau ndi? Lah duit kundi, oke aku duitku. Oh, bisa. Iya sumpah. Loh, Ya tak tambahi. Wingi buku. Gak korup ta iku. Sumpah nah. Langsung ae nek kono kekean sawen. Cobain iki. Kan di arek senang duit Ya iki. Abu. Watu kiyo watu kiyo sih. Matu teko. Ya iki lho. Ayo. Kan jawab apa kon? Jawab apa kon? Ndi kon, ndi? Masih aku ribu iku duduk. Aku gak kenal. Ayo. Tak tantang. Koncoku, koncoku. Loh, lapo? Wis aja tabu-tabuan ah guyon. Mangane aja mau sombong niku. Ayo semok, ayo ngopi ya. Ojo ngopi, sing hal-hal positif ae. Pakai sembako. Nah, Yo, nah. Kamu titik talak pisan. Nah. Ya oke lah. Ayo, kas. Ah saiki. Yuk lang. Ditanya bro ya Allah. Anakku kok tahu ngomel hari-hari ada di rumah. Salah. Duitku wis ilang 50 pisan. Nandi. Kok aku tambah rusuh nih, Rek? Apa bos? Duit karo 50 lumayan belanja sak ono isik. Ini kira tadi tanda anak satu. Mbah belanja. Betul Rek. Tak keribu. Nah, ayang kurek. Ayang beb ngene. Rore. Wis, ayang bebku dateng, Rek. Laku metai tak keribu iki. Aduh, kenapa sih ayang bebku kok marah-marah? Salam bocah Bu. Dino iki aku sumpek terus. Aku ate cerita Cak Bu. Sumpek kenapa sih yang cerita gak apa-apa. Aja nyeluk kok ngono Cak Bu. Celuk Bu Sri ae lho. Tambah agam cerita iki kau. Tuh, marah-marah aja Bu Sri. Ya udah wis cerita Bu Sri. Lah yo Cak Bu. Mosok lho ya. Duit arisanku lho. 50.000 ilang Cak Bu. Mosok digondol tuyul. Mosok sih Bu Sri. Lah mosok lho. Duit kok sikile. Tapi lek tuyul lho gak mungkin. Cocok anak sampean Bu Sri. Mosok anakku. Lah wong anakku ae gak tau nyolong. Dan njaluk duit lho, mesti ngomong Cak Bu. Iya, lek ana Bu Sri njaluk. Tapi lek pas Bu Sri metu, iso ae di arisane Bu Sri dicobok. Waduh, mosok anakku Cak Bu. Ero Bu Sri
Lek cilikanku ku gelek nyolong Bu Sri. Nyolong duit ibuku. Waduh, tak keribu malingan rek. Tapi kan gak njaba omah Bu Sri. Ya padha cak Bu, apa maneh duit wong tuwa. Tambah dosa gede ben cak Bu. Wis antuk Bu Sri. Waduh, apa wong kayak kenang-kenangan Bu Sri? Padha ae ku harem cak Bu. Wis sembuh cak Bu. Angel ngomong mbek sampean. Wis tak boleh. Kasih teblonjo ngene bulan. Goodbye. Loh, ditinggal aku rek. Ayang Pepe. Alah, wis mlebu rek wong. Sembuh, tak mlaku. Kalau enak kono ae. Sun, aku bener-bener lho, Pak. Iya di cari bakong ya. Iya. Yo ayo. Enten ah. Kono Kita na kopo iki. Oh, pokoknya ku. Yes. Ocop, Ocop. ocop. Tiga, nangin ya. Ano ocop? Wite mlayu-mlayu, nang kono paling. Iya paling ngono ocop paling ya. Kaparan ayo. Ocop. Ocop, Ocop. Ocop di sebelah kono. lah kono. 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 Sutayo. Ayo. Oh, keadaan nih kok. Ayo kan Dani rono. Ayo. Yang menang kan arek kenapa kok nyukuk kono? Kan iki pekokan. Balik kono. Stop. Kan di sini ucap Ini. Ano? Ini. Aduh, Aduh, ngopo iki? ngapa? Takut. Takut sopo? Takut tutup. Dulu kono ku lho, Bani. Ayo lho pitiin, aku balik. Ayo. Cop, Ocop, Ocop. Ferrari Ocop. Di mana kamu, Cop? Cop. Pulang, Cop. Ayo pulang. Hei. Ayo turun mai RW kan lo. Oh, may Palura. RW. Palura. RW. Palura. Guys. Ya, ya, mamu. Ayo. Kono ayo. Diki, nama aku dah. Kalau isi, Ya saya wis. kaano ngene. Coba nang ngene kebunku, bae. Ngidan arek enak. Iya paling ya. Iya. Kayak kate jauh nak kon maneh. Iya saya ah. Ya wis. Kaano. Heeh. Ayo, nanti nak kono ah. Iya, kalau yang kebunku sih lo, bae kau no. Ayo, kalau yang muter-muter. Nak kono. Iya iku kok Iya, bener. iki ambek nang ngene pinggir rumahku iku ya. Cepet. Guys. Ya, coba pergi langsung ke Nanti. rumahku eh. Baik nak kono ya apa? Lo gak mungkin. Iki akeh apa jen bolongane. Cemplung regu pasti nih. Loh. Iya lek kecem. Lagi cemplung ya pasti nih kene ngopi mau wis krungu. Kono kono berarti. Cop, cop. Cop. Kena cop. Cop. Baik gondol bojomu ya apa lek gondol bojomu? Lah bojoku lho anak wisan. Ayo Ndi anakmu? nang jero. Arek kuliah jan. Ayo. Loh baik. Ya brek. Ayo yo. Cop. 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 Hoi. Kata di babati ki boleh gak ketok. Ayo. Baik ada kependem nek kene ya apa? Goleki. Cop. Cop. Kano. Ah, Apa? mbo. Lu ya. Ayo. Kalau muter-muter ah. Yos. Ayo. Nah, aku lari kunggu. Ayo, langsung ya. Boleh nanti sih tapi. Muter-muter kampung, meronang ya dek. Dalan gede lo. Aduh, Ini. udah nih ucup pikir ngerepoti mal Oh, ini. cocok. Ah. Iki ayo cepetan. Ucup bisa hilang, yo pre. Aku nggak tarik kemana-mana nih kon. Urus. Ayo boleh ucup. Dan. Ayo ah. Nang. Apa ini? Apa ini? Apa ini? Ini tadi yang D. Apa Cabutin. ini? Tang. Cabutin. gak tahu, aku tadi cuma baca ini tuh. Pak D, maafkan Ucup. Ucup nggak kuat hidup tanpa Pak D. Ucup ini masih kecil, nggak bisa hidup sendirian.
Ucup mau berangkat sekolah, nggak ada yang ngadain, nggak ada yang nyiapin. Mau makan juga nggak ada yang masakin. Ucup ini sedih Pak De. Ucup ini nggak ada yang menemani tidur, nggak ada yang main. Ucup ini kangen Pak De. Cepet pulang Pak De. Ucup sementara ini mau pulang ke tempat bapak dan kakak Kipli. Kalau Pak De sudah balik ke rumah, kabari bapak. HP-nya tak tahu di kamar Ucup. Untuk siapapun yang baca surat ini selain Pak De, gak usah khawatir sama Ucup. Ucup bisa kok ngelewatin hidup ini. Terima kasih semuanya. Dadah, saya Ucup. Selamat tinggal Pak De. Ucup mau ke rumahnya Kak Kipli sama ayah. Soalnya Ucup nggak kuat kalau sendirian. Selamat tinggal ya Pak De. Kalau nggak gitu besok jemput. Kalau nggak Ucup ke situ lagi. Dadah Pak De. Ano? Itu siapa? Bo, sak terminal lah bosok. Yo, cari pada cilik, kang ada nak terminal. Oh iya ya. Ada si cilik ngono mesti pasti diusul sampai kursi pilih. Siapa itu kan? Yo ngolek rono si abe ka ato to kene. Yo saya wis. Nah, dia ada Cik. bojomu kok gak gelem ngetokno ndase ngono. Isi nak apa bojomu teroris? Oh iya cuy ya. Apa? Di gak itu ini. PRT. Kadang mau tak kata gede-gede. Ayo. Hei, Siapa nyawat? mbok. Duit karek. Terus asu wis. Kaisa wis. Ngawam cok haisa tuh. Nandi Sabri itu gak ketemu dalane. Aku tak bro. Lo mesti ngutang. Oh. Nandi Sabri. Ya. Dan Lah kabar apa kok? Bri nak kene Bri. Yo, kata uang. Aduh, kamera. Oh, kon paling yo melok ngedonak keripik kon iku. Matu apa kan matu Oh. apa? Lah, lha apa betul sih, Cuk? Durung ades rek. Wis mambu ketut. Nah. Apa-apa. Terus mending ini iki timbang lapo-lapo mending tak blonjo mumpung oleh duit 50 pisan 100.000 nang ndi. Saya anjing kira bangun. Cup, Ucup, cup, cup, cup. ucup. Cup di sebelah kono. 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 Saya sudah yo. Sudah. Kono, saya dah lah cuk. Kak ini maksudnya masih
like, comment, share, and Dan jangan lupa nyalakan tombol loncengnya. Terima kasih.